الفاتحة إلى روح النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. إخواني من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Apa ini? Tadrisuhu Mbak Abdus Syakur ya. Tadrisuhu wa talamidhuhu. Mulangi Mbak Abdus Syakur wa talamidhuhu, murid-muridnya Mbak Abdus Syakur. Tasadda, nandangi. Sapa fadilatuhu, sapa fadilatu Asy-Syaikh Abdus Syakur. Lil ifadati marang aweh faidah. Fi manzilihi ing dalam daleme Mbah Abdus Syakur Sedan Rembang, rupane Sedan Rembang. Wa aqbala lan menghadap alaihi ing atase Mbah Abdus Syakur sapa at-thalabatu santri-santri min ahli watanihi, sangka penduduk negrine Mbah Abdus Syakur. Ya sekitar Sedan, daerah-daerah mriku, mungkin ya Pamotan, daerah mana gitu ya. Wa kana aktsaru muddatihi, lan ana apa akeh-akeh mongsane Mbah Abdus Syakur iku an afada arep entawe faidah Mbah Abdus Syakur rahimahullahu taala masyayikh ahli mantiqati ing pira-pira masyayikh penduduk daerahe Mbah Abdus Syakur wa malan perkara hawaliha kang ing dalam kiwa tengene mantiqatihi. Jadi murid-murid sing akeh niku guru-guru. Dadi ya wis mulang Syekhul Masyayikh lah berarti ya kan. Wong aktsaru muddadian afada masyayikh ahli mantiqatihi. Berarti ngulangi nenggone kiai-kiai. Wa fi sanati alfin, bisa kebayang ya, berarti di Sedan itu dari dulu budaya ngaji itu tinggi sekali. Sehingga sudah jadi kiai-kiai, jadi ya isek ngaji nang Sedan. Ya itu mungkin sampai sekarang nang Sedan itu ngaji itu biasa. Lan ing dalam tahun 1340 minal hijriyati sangka hijriyah 1340. Hajaro hijrah sapa Mbah Abdus Syakur, wa ya Mbah Abdus Syakur. Wa jami'u usrati, sakabehane keluargane Mbah Abdus Syakur ila qaryati Swedang, marang desa Swedang. Sewu 300 pira mau iku? 1340 ya. Itu ya sama dengan tahun berapa ya? 1340 ya mungkin nggak tahu ya. 1340 itu 1921 kalau di sini ya. Allahu alam, tapi kok bisa ya? Allahu alam. Nanti lihat lagi ya. 1340 minal hijriyah. Pindah ila qaryati Swedang, marang desa Swedang. Swedang iku ikut Jatirogo ya. Wa banalan bangun sapa Mbah Abdus Syakur ma'hadan dinian ing pondok pesantren. Ya tadafa'u ingkang berdesak-desakan alai ing atase Mbah Abdus Syakur atau alai ing atase ma'had dini.
alaihi ing atase mahadini sapa at-talabatu pira-pira santri min kulli hadbin saking saben-saben daerah. Wa min dzalikal hini lan sangka mengkono-mengkono mongso tajarruda mligi. Maksudnya mengkonsentrasikan diri, hanya melakukan itu tok. Menyepikan diri dari pekerjaan lain, ya. Rahimahullah fi ta'lim, rahimahullah taala fi ta'limi ing dalam mulang. Wa tadrisi lan tegese ya mulang. Min bainil fununi sangka antarane pira-pira fan, pira-pira ilmu. Wa kana lan ono iku lahu kedue Mbah Abdus Syakur rahimahullahu taala maizatun apa keistimewaan khassatun ingkang tertentu min baini ulama'i asri sangka antarane pira-pira ulamae mangsane Mbah Abdus Syakur min ashabil ma'ahidi ad-diniyati sangka pira-pira wong kang anduweni pira-pira pondok pesantren. Idh kana krana ana lahu iku kedue Mbah Abdus Syakur kaifiyatun apa cara khasatun ingkang tertentu fi ilqa'id dirasati ing dalem menyampaikan pelajaran. Ladat talabati ing dalem ngersane pira-pira santri. Idh la budda krana ora kena ora min antakuna. Sangka arep entono apa al-kutubu pira-pira kitab maktubatan iku den tulis bi aidi anfusihim kelan pira-pira tangane pira-pira awak dhewene atau lambah minal kutubi sangka pira-pira kitab allati kang qad tarjamah ingkang teman-teman nerjemah ing allati kutub sapa fadilatu Syekh Abdus Syakur bil lughati al jawiyatil marikiyati kelawan bahasa Jawa marikiyah Jawa alus katanya ya bahasa lain dari Jawa kromo inggil itu apa? Marikiyah. Ya. Tasadda bahasa halus. Nandangi sapa fadilatu Mbah Abdus Syakur. Jadi santri-santrine dikon nulis kitab sing ana terjemahane. Ya, terjemah jadi kitab mungkin ana terjemahane Mano Gandul gitu mungkin ya, tapi itu kayak semacam terjemah. Menggunakan bahasa kromo sing alus cara mengulangi cara mengajarnya Mbak Abdus Syakur. Jadi santri-santri ini mestinya itu nyatet ya. Tasaddan nandangi sapa fadilatu Asy-Syaikh Abdus Syakur al-ifadati marang awe faidah ala aidit tullabi ing atase pira-pira tangane pira-pira murid mim baini tabaqatihim sangka antarane pira-pira tabaqai at-tullab tingkatan-tingkatane at-tulab. Al-mubtadi'ina wal mutawassitina yaiku orang-orang yang pemula wal mutawassitina lan sing tengah-tengah. Wa man lan wong kana kang ana sapa man iku fi darajatihi ing dalem pira-pira derajat man al-intihaiyati ingkang katok. Maksudnya santri-santri pemula, santri-santri pertengahan ya, santri-santri senior semuanya ngaji kepada Mbah Abdus Syakur. Berarti napa jenenge kitab sing diwaca ya mulai kitab sing paling endek sampai kitab sing paling dhuwur ya. Fa jami'u awqatihi mongko tes kabeh pira-pira wektune Mbah Abdus Syakur ma'muratun iku den ramekaken bil ifadati kelawan awe faidah wa tadrisi lan mulang. Wa minal kutubi lan iku setengah saking pira-pira kitab alati kang qira'a ingkang maca sapa Abdus Syakur ha ing kutub Aqidatul Awam utawi kitab Aqidatul Awam fi tauhid ing dalam tauhid ya. Kitab yang ndek rendah maksudnya tingkatan-tingkatan dasar ya. Kitab-kitab dasar bukan rendah tapi dasar ya. Tingkat apa? Kitab-kitab dasar. Jadi itu jadi diwaca dening Mbah Abdus Syakur ya. Wa nadhmul Ibn al-Imad, nazam Ibn al-Imad fi nahwi ing dalam nahwu, wa nadhmu at-Tarsyah fi sarfi ing dalam syaraf. Wa matnul maqsudi lil Imam al-Azam Ibni Abi Hanifah, ya. Matan maksud ketua Imam al-Azam Ibni Abi Hanifah. Fi sarfi ing dalam syaraf, wa matnil Ajurmiyah li Sya'al Amriti, wal Alfiyah li Ibni Malik fi nahwi, wal Jawharul Maknunu fil balaghati ing dalam balaghah.
Wa uqudul juman lil Imam As-Suyuti wal Badrul Lami' fi nazmi Jam'il Jawami' wa ghairu dzalik. Ya ini sudah mulai berat ya kitab ya Alfiyah mulai tinggi ya, ada Jawharul Maknun, Uqudul Juman, ini kan kitab-kitab berat ini. Wal Badrul Lami' fi nazmi Jam'il Jawami', ini juga berat ya. Wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Jadi mulai kitab dasar sampai kitab sing dhuwur diwaca kabeh. Karena sing ngaji juga santri yang paling dasar sampai santri sing paling sepuh ya. Ini memang khas kiai-kiai kuno ya. Semuanya harus ngaji kepada kiai. Wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono kitab. Wa kulluha ta'is kabeh kitab kabeh iku mutarjamatun den terjemah bil lughah al-jawiyah al-marikiyah. Waqad takharraja lan teman-teman metu min nadaihi sangka ngersane Mbah Abdus Syakur sabal ulama usaba pira-pira ulama min ahli tilkal mantiqati sangka penduduke mengkono-mengkono mantiqah. Wa minhum lan iku setengah saking ulama yang napa jenenge alumni murid-murid Mbah Abdus Syakur. Fadilatul Allamah ibnuhu wal khalifatuhu, yaitu Fadilatul Allamah putrane lan penggantine al-mutawalli lil Mahad ad-Dini Biswedang ingkang nguasani atau mengasuh marang pondok pesantren Biswedang sinten Asy-Syaikh Al-Kiai Abdul Khair, jenenge Abdul Khair, kakake Mbah Abdul Fadl. Wa ibnuhu al-Allamah Asy-Syaikh Abdul Fadl, adike niki nggih putrane Mbah Abdus Syakur al-Allamah Asy-Syaikh Abdul Fadl Mbah Dol Senori, sahibu at-ta'alif al-adida, wong kang anduweni pira-pira karangan ingkang akeh minha iku setengah saking at-ta'alif al-kawakibul lamma'a fi tahqiqi ahli sunnah wal jamaah, kawakibul lamma'a ing dalam nahqiq ahli sunnah wal jamaah. Wa syarhu uqudil juman, syarah uqudil juman, wa syarhul alfiyah li Ibnu Malik, wa tarikhu dukhuli ad-diyanah al-islamiyah fi ardi Jawa wa du'atuha, sejarah masuknya agama Islam di bumi Jawa, wa du'atuha pira-pira dai-daine mengkono ad-diyanah al-islamiyah ya, punya karangan tentang ini. Wal auliya at-tis'ah lan auliya at-tis'ah wa ghairu lan liyane mengkono-mengkono kitab kabeh mau. Ya kita pernah baca karangannya Mbah Abdul Fadl ya, Ahlal Musamarah, cerita tentang masuknya Islam di bumi Jawa, tentang wali-wali. Ya mungkin yang dimaksud kitab itu ini, mungkin ya Ahlal Musamarah itu mungkin. Wa minhum lan iku setengah saking santrine Mbah Abdus Syakur Al-Kiai Zawawi As-Sedani, Kiai Zawawi As-Sedani ya, yang punya pondok di Waru. Sekarang ada madrasahnya Tuhfatus Sibyan ya. Wal Kiai Arif As-Sedani, wal Kiai Nahrawi bin Utsman, wal Kiai Hasani Senori, wal Kiai Ma'ruf Sugihan, wal Kiai Anwar Lajo, wal Kiai Khazin Tanggir, wal Kiai Ridwan, wal Kiai Muhdi bin Syarbini, wal Kiai Junad bin Hasani atau bin Husni ya, Allah alam ini ya, Kiai Husni apa Kiai Hasani. Tapi kalau Jawa biasanya Husni ya, Pak Husni. Hasani kayak jarang-jarang, mungkin Husni. Wal Kiai Junaid bin Husni, wal Kiai Maliki bin Husni, wal Kiai Mawardi, wal Kiai Nawawi wa ghairuhum minal ulama al-fudhala fi tilkal anha'i dalam mengkono-mengkono pira-pira daerah. Berarti nalikane semanten Pondok Swedang itu ya menjadi rujukan daerah-daerah sekitar situ ya. Nggih nek ndelok pondoke nggih anu nggih temboke nggih apik mapan napa pondok sae. Nggih daleme Gus Barok. Mbae maksudnya mboten Gus Barok ya. Gus Barok kan putrane Mbak Gus Wahid ya, sudah pindah tempat. Tapi yang Swedang, kalau Gus Barok itu kan ini namanya daerah Sugian. Ora Sugian, nanti jenenge Harjo gitu loh, apa namanya sih, ya daerah mriku lah, mungkin setengah kilo dari dalamnya Mbah Kiai Abdus Syakur. Waktu lewat gitu udah kelihatan ada pondok pesantren di situ. Berarti dulu
tempatnya para alim ulama ya, padha mondok teng mriku. Daerah Sedan, daerah Pamutan, mungkin ya, daerah Senori, Bangilan, Sale, kiai-kiai daerah situ banyak yang mondoknya di Mbah Abdul Khair. Ya. Kula nggih menangi Mbah Abdul Khair. Tapi tidak di Mbah Abdul Khairnya, di Mbah siapa? Mbah Abdus Syakurnya ya. Tazawujuhu wa auladuhu, nikahi Mbah Abdus Syakur wa auladuhu, putra-putrine Mbah Abdus Syakur. Tazawwaja menikah sapa Mbah Abdus Syakur rahimahullah taala Masfufah binta Abdul Hadi, ing Masfufah bintu Abdul Hadi. Faruzika mongko den paringi rezeki sapa Mbah Abdus Syakur minha sang Masfufah. Sittata auladin ing 6 pira-pira anak. Dzakara ini yaiku lanang loro rupane Muhammad Fadil karo Muhammad Fadl. Mata kapundhut karone sapa Muhammad Fadil lan Muhammad Fadl saghira ini hale cilik karone. Wa arba'an nisaan papat pira-pira wedok yaiku Nafisah, Nafi'ah, wa Munirah, wa Sa'idah. Nafisah, wa Nafi'ah, wa Munirah, wa Sa'idah ya. Fatuwufiyat mongko kapundhut sapa Masufah, garwane kapundhut. Tsumma tazawwaja nuli nikah sapa Mbah Abdus Syakur marratan ukhra kelawan ambalan ingkang weneh. Sauma'ah binta Asy-Syaikh, yaiku Sauma'ah binta Asy-Syaikh Al-Kiai Ibrahim, putrine Asy-Syaikh Al-Kiai Ibrahim. Faruziqa mongko den paringi rezeki sapa Mbah Abdus Syakur ibnaini ing dua anak, huma utawi ibnaini iku Al-Allamah Asy-Syaikh Al-Kiai Abdul Khair wal Allamah Al-Kiai Abdul Fadl. Ini ya yang putra lanang-lanang ngalim-ngalim, putrane Mbah Abdus Syakur saking garwa inggih punika Sauma'ah binta Asy-Syaikh Al-Kiai Ibrahim ya. Wafatuhu Tuwufiya kapundhut sapa Mbah Abdus Syakur rahimahullahu taala fi manzili ing dalam panggonane Mbah Abdus Syakur bi qaryati Swedang, ing dalam desa Swedang fi sanati 1359 hijriyatin, tahun 1359 hijriyah. Walahu lan ikuti Mbah Abdus Syakur minal umri sangka umur nahwu 78 sana, utai sepadane 8 lan 70 tahun. Taghammadahullahu birahmatihi wa askanahu fi firdausi jannatihi amin. Muga-muga nyelontongi ing Mbah Abdus Syakur sapa Allah birahmatihi lan rahmati Allah wa askanahu manggonaken Allah ing Mbah Abdus Syakur fi firdausi jannati, ing dalam firdaus swargane Gusti Allah amin ya rabbal alamin. Ya, ini salah satu tokoh penting di wilayah mriki namanipun Mbah Abdus Syakur, karena zaman semanten nggih yang napa jenenge didik ya, mendidik kiai-kiai wonten ing daerah mriki termasuk Mbah Abdus Syakur ya 1359 ya 59 ya, sama dengan 1940 atau 1941 antara itu ya. Wafat tahun itu 1940 1941. Niku sinten Mbah kapundhute Mbah Abdus Syakur. Pun. Hadhil maqalatu tawikila maqalah. Berarti berapa tahun? 1940 ya, 1340 sampai 1300 piro? 1359. Berarti 19 tahun ya. Ngajar, murni ngajar itu berapa tahun? 19 tahun. Dari itu
saking pindah. Kan asalnya wis mulang nenggone sedan. Yang dalamnya itu kemudian dipakai oleh itu Kiai Khairon. Kiai Khairon almarhum beberapa bulan yang lalu. Kakaknya Pak Hamdi, Kiai Hamdi di mana? Sedan ya, yang rumahnya Sedan. Ada Kiai Hamdi. Sampingnya itu dulu dalamnya Kiai Abdus Syakur. Dari situ dalamnya tasnya saya sini, tapi gebyok ngoten, tapi apik manune niku napa kaya kayune niku mungkin saya jadi sampai sekarang juga terawat saya. Itu terus ditinggal semuanya pindah tenggene pundi? Swedang. Nah, di Swedang itulah murni untuk mengajar 19 tahun. Ya, 19 tahun itu berarti waktu yang cukup ya untuk mendidik. Karena sudah tidak ngapa-ngapain ya. Hanya fokus ngajar di pondok selama 19 tahun. Kapundhut. Hadhil maqalah tu tawikila maqalah al-atiyatu ingkang bakal teko iku kataba nulis ha ing kila maqalah sapa Fadilatul Allamah Asy-Syaikh Kiai Abdul Khair bin Al-Alam Al-Kiai Abdus Syakur. Ya, kalau maqalah berikut ini itu ditulis oleh Kiai Abdus Syakur Abdul Khair bin Al-Allamah Al-Kiai Abdus Syakur As-Swedangi. Sahibu al-Ma'had Ad-Dini bi qaryati Swedang, Jawa Asy-Syarqiyah. Pengasuh pondok pesantren di desa Swedang, Jawa Asy-Syarqiyah. Ya, karena termasuk kecamatannya melu napa? Jatirogo, ya. Aktubu nulis sapa ingsun huna ing dalam kene Ramzan minangka simbol lil wala'i marang wala loyalitas. Otak diri dan penghormatan. Sebagai penghormatan terhadap Mbah Abdul Khair, Mbah Abdus Syakur, niki mboten ditulis Mbah Maimun tapi dimasukkan ke dalam buku ini sebagai bentuk ucapan penghormatan ya kepada Mbah Abdul Khair kali Mbah Abdus Syakur. Ya, yang ini aja yang lainnya ditulis oleh Mbah Maimun. Nah, yang ditulis ini yang mulai Bismillahirrahmanirrahim sampai terakhir ya. Yang tadi yang nanti ada tulisannya Rottaba Al-Haqir Abdul Khair bin Abdus Syakur fil Arbi'a. Ya, selanjutnya nanti ditulis oleh Mbah Maimun kembali. Ini ditulis oleh Mbah Abdul Khair. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Abdul Khair kakake Mbah Ndol. Ya, kakake sinten? Mbah Ndol. Alhamdulillahilladzi khassasa man intasaba ilal ulama. Atas segala pujiku bagi Gusti Allah ladzi kang khassasa ingkang mengkhususkan sapa alladzi mane wong intasaba ingkang berintisab sapa man ilal ulama marang para ulama awis sulaha atau orang-orang yang saleh mengkhususkan bi asyrafin nasabi kelawan mulya-mulyane nasab. Maksudnya berarti nasab keilmuan, ya kan? Nasab kan ada nasab biologis ya, keturunan, tapi juga ada nasab apa? Keilmuan. Nah, nasab keilmuan itu juga tinggi ya. Ininya tinggi sekali. Apa namanya? Ininya. Pangkatnya tinggi. Ya, seperti tafsirnya Syekh Sya'rawi ketika menafsirkan dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin dzurriyyatan ba'duha min ba'd wallahu samii'un 'alim. Nah, ketika menafsiri dzurriyyatan ba'duha min ba'd itu Syekh Sya'rawi mengatakan itu bukan dzurriyah nasab dalam arti biologis, tetapi itu adalah dzurriyah min haitsul ilm. Menurut sinten? Syekh Sya'rawi dalam tafsirnya. Karena bagi para nabi itu yang terpenting justru adalah intisabul ilm. Nah, yang seperti ini disampaikan khassasa man intasaba ilal ulama
awis sulaha bi asyrafi an-nasabi. Itu mirip-mirip lah berarti ya, dengan apa yang disampaikan oleh Mbah Asy-Sya'rawi, Syekh Asy-Sya'rawi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Salat dan salam muga tetap ing atase Gusti kita rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Al-mufaddali ingkang den utamaaken bin nasab syarif, dengan nasab ingkang syarif. Kalau ini nasab-nasab biologis ya. Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sawnan lismihi, ya kan? Nasabnya dijaga oleh Gusti Allah. Dijaga oleh Gusti Allah karena ingin menjaga Nabi. Ala sa'iril Arab yang atas sekali ini biro-biro Arab. Wa ala ali wa sahbihi terhadap keluarganya dan sahabatnya alladzina kang hum kang utawi alladzina ashab iku khairul quruni, sebaik-baiknya era, sebaik-baiknya abad, al-qarn. Bisuhbatihim sebab oleh ngancani ashab, ngancani bisayyidina Muhammadin kelawan Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-makhsus ingkang den tertentuaken bimakarimil akhlaqi, kelawan pira-pira mulyane pira-pira akhlak, wa ma'alir rutabi lan dhuwur-dhuwure pira-pira pangkat rutbah. Wa tabi'ina, dan semoga solawat itu juga diperuntukkan bagi para pengikut au tabi'ihim, atau pengikutnya pengikutnya tabi'in, bi ihsanin kelawan mengikuti kelawan sing apik, ila yaumin marang dina, sampai pada hari faza ingkang berkoleh fihi ing dalam yaum sapa kullu mukminin, saben-saben wong mukmin, wa khasiral rugi fihi ing dalam yaum sapa kullu kafirin, saben-saben wong kafir, wa tabba lan cilaka sapa mengkono kullu kafirin. Amma ba'd, fa hadhihi mangko tawi iki yang akan saya tulis ini ngendikane Mbah Abdul Khair, iku risalah saghiratun ingkang cilik, raqiqatun ingkang raqiq. Ingkang raqiq ya. Raqiq itu apa? Yang lemah, yang tidak baik. Raqiq biasanya digunakan untuk bahasa. Lughatuhu raqiqah. Bi uslubin raqiqin. Apa itu ya, yang tidak baligh, yang tidak mengandung sastra. Ini sastranya rendah sekali. Ya tentu ini bagian dari tawaduknya Mbah Abdul Khair ya, menyebut risalahnya itu risalatun raqiqatun fi tabaqati ansabi abina, ing dalem tabaqoi pira-pira nasabe atau generasi nasabe bapak kita rupane Asy Abdus Syakur. Minhu dari Abdus Syakur ila abai, marang pira bapak-bapakku. Nasab dari bapakku sampai sak dhuwur-dhuwure. Ar-raji'ina ingkang bali kabeh ila rahmatillahi marang rahmati Gusti Allah ingkang sampun kapundhut-kapundhut. Irtiqaan ing dalem munggahe. Wa ila ba'di daraj dzurriyyati marang sebagiane dzurriyahe Mbah Abdus Syakur al-maujudi ingkang wujud al-ahya'i ingkang urip-urip al-ana ing dalem saiki nuzulan ing dalem mengisore. Iki cerita tentang nasab-nasab munggah sampai to mbah-mbahku sing wis kapundhut-kapundhut. Juga cerita mudhun nenggone putra-putrane sing isih urip sebagian. Qad sami'tu teman-teman krungu sapa ingsun minhu sangka Mbah Abdus Syakur yaqulu ingkang ngendika sapa Abdus Syakur innahu sak temene Abdus Syakur huwa ibnu Syakur iku ibnu jadina Muhsin bin Saman. Anake Mbah ingsun rupane Muhsin bin Saman. Alladzi kang waqafa ingkang makofaken sapa alladzi Mbah Saman ya. Mbah Saman iku sing makofno al-ardh ing bumi fi bina'ir ribati ing dalam bangun pesantren bi qaryati Sarang ing dalam desa Sarang. Ala nadhiriha ing atase nadhire mengkono napa jenenge ribat rupane Asy-Syaikh Ghazali rahimahullahu taala. Ya Mbah Ghazali yang membangun itu Mbah Saman, nadhire diwakafno untuk pondok, nadhire inggih punika sinten?
Mbah Ghazali ya. Fabana fiha ar-ribata, mengko bangun sapa Mbah Saman fiha ing dalam desa sarang ar-ribata ing ribat pesantren wa amara lan ngramekaken sapa Mbah Saman hu ing ar-ribat mundu hayati mulai sangka gesange Mbah Saman sejak hidupnya. Semalam yazal nuli ora kingsir-kingsir mahatiku ma'muran den rampeaken ilal ani marang sampai saiki. Kama kaya perkara wa kang utaima iku musyahadun iku disaksikan bikuli absarin kan saben-saben mripat. Ya semua orang melihat. Sarang ini zamannya Mbah Abdul Syakur ya, zamannya Mbah Abdul Khair ya. Kalau kita semenangi Mbah Abdul Khair, kalau ada acara-acara di pondok biasanya terakhir ingkang donga sinten Mbah Abdul Khair ya di Pondok Al Anwar niku ana acara muludan eling Mbah Khair. Nek ora salah ya nang Ghazaliyah barang itu sing bagian doa ya Mbah Abdul Khair. Ya, mungkin sepuh, waktu itu sudah sepuh ya. Wa huwa utawi Abdus Syakur, abuna Abdus Syakur. Lahu ikuti mukun abuna ibnun utawi anak min zaujati atsaniyati sangka garwane ingkang kaping pindho alat ingkang kanat kang ana sapa alati zauja iku min qaryati Saidan sangka desa Saidan. Wa ya utawi zaujah atsaniyah iku jaddati. Mbah ingsun al-mulaqabah ingkang den lakopi biraden Denok kelawan Raden Denok bintu Raden Suramiharjo bin Raden Suramerdeka bin Raden Surajatmika bin Raden Suradiliya As-Solowi As-Sultani ya, As-Solowi As-Sultani anaknya raja-raja di Solo ya, Raden-Raden namanya Raden Denok. Tapi kok anu ya, kok garwane Mbak Abdus Syakur ya, ya kan? Mestinya kan orang garwane Mbak Abdus Syakur, garwane Mbak Muhsin. Mbak Abdus Syakur niku putrane Bu Denok. Niki kayak wa huwa abun Abdus Syakur lahu ibnun min zaujatihi atsaniyah ya dia Mbak Abdus Syakur punya anak dari istri yang kedua. Istri yang kedua itu siapa? Denok ya. Padahal Mbak Abdus Syakur itu enggak ya. Mbak Abdus Syakur itu istri yang pertama itu namanya Mas Sufah, istri yang kedua namanya Sauma'ah. Nah ini kok istri yang kedua kok dari Sedan. Wa ya jaddati al-mulaqabah bi Raden Denok ya. Ya mestinya itu ini cerita tentang Mbah Muhsin, tidak cerita tentang Mbah Abdus Syakur ya, Allahu alam ya. Yang punya istri Mbah Denok itu siapa? Mbah Muhsin. Mbah Muhsin itu wong sarang. Wong sarang tapi duwe bojo Sedan. Bu Denok namanipun. Jadi Bu Denok itu ibune Mbah Abdus Syakur. Ora kok Bu Denok niku garwane Mbah Abdus Syakur. Wallahu alam tamriki kok wa huwa abuna Abdus Syakur lahu ibnun min zaujati atsaniyah allati kanat min qaryati Saidan. Ya wallahu alam tapi. Ya soalnya zahirnya berarti wa huwa itu tayi mengkono Mbah Muhsin. Atau mungkin Abu Abina. Bapak ingsun. Berarti Mbah Abdus Syakur.
Oh berarti ngene ya. Wa huwa utawi abuna abuna Abdus Syakur lahu kedue Mbah Muhsin iku ibnun iku putra. Dia adalah anaknya Mbah Muhsin. Ya kan? Alladzi min zaujati sangka garwane Mbah Muhsin atsaniyati ingkang kaping pindho. Jadi wa huwa utawi Mbah Abdus Syakur abuna Abdus Syakur lahu kedue Mbah Muhsin iku ibnun apa? Anak. Wa huwa ibnun lahu. Mbah Abdus Syakur iku anake Mbah Muhsin dari istri yang kedua. Cuman sing makofno tanah teng sarang niku sing terkenal sing kula ngertosi niku mboten kok Mbah Muhsin ya, tapi Mbah Saman. Karena Mbah Saman itu mungkin kaya raya. Tapi Mbah Muhsin itu juga mungkin ikut kaya raya ya. Wong daleme Mbah Abdus Syakur niku sae teng kene Sedan niku. Ya, apik ngono napa jenenge? Kayu-kayune apa niku zaman semono rumah kayu apik ngono kan ya nuturno nek cukup kaya ya Mbah Muhsin. Nah yang makofno tanah nang sarang niku sing terkenal niku Mbah sinten? Mbah Saman sing kula ngertosi. Karena yang kaya itu ya mula-mula niku Mbah Saman. Termasuk Masjid Kragen niku mimbare niku ana tulisane wakaf sangka Mbah Saman. Kula nggih maca piyambak delok. Kalimatnya persis napa tapi sing kula pahami niku Masjid Kragen niku pertelon ya. Pertelon menuju Sedan kan ada Masjid Al-Islah. Itu mimbarnya itu Mbah Saman sing makofno niku. Ana nalikane peresmian niku sing diaturi Mbah Maimun. Kula nggih melu teko terus didudono karo penguruse napa jenenge jeneng penguruse ini Gus anu napa saing Mbah Saman terus ana apa ni jenenge tulisane min waqfun min Saman napa ngoten niku nggih niku Mbah Saman. Wahya kama qila wahya utai Mbah Denok kama qila kaya perkara kang den ngendikaken apa maiku imra'atun abidatun perempuan ingkang ahli ibadah qaimatun ingkang jumenengi bilaili ing dalem dalu saimatun ingkang poso binahari ing dalem rina muti'atun ingkang taat li zaujia marang suamine mengkono Mbah Denok imra'ah. Idza jaa nalikane teka sapa Mbah Muhsin atau zaujuha min sarang sangka sarang lil qasmi karena kanggo gilir ya karena juga punya istri di sarang. Naqadat mongko ngudari sapa mengkono imro'ah sya'ruha ing rambute imro'ah irtijalan kelawan saknalika. Famasahat mongko ngusap sapa imro'ah bi kelawan sya'riha wajahu ing wajahi zaujiha ila rijlahi marang sikil lorone mengkono zaujia. Oh ya. Saking hormatnya kepada suaminya ya. Ngapunten ya ngusap kok terus nganggo rambute ya namanya juga mungkin saking senenge ya diusap-usap. Ya kan. Wa qila lan den ngendikaken ya utawi Mbah Ibu Denok iku min dawatil karamati. Termasuk pira-pira wong kang perempuan yang punya napa keramat. Jadi sanalika pokoke spontan lah. Irtijalan. Mungkin itu maksudnya spontan gitu ya. Begitu suaminya datang penghormatannya luar biasa. Menurut cerita-cerita itu min dawatil karomat. Ya, cerita-cerita yang terkenal mungkin sering cerita ya kan. Beliau masak itu mungkin salah satu itu ya. Beberapa waktu yang lalu juga salah satu menantu cucu jauh ya. Bu Denok itu juga menceritakan itu. Tentang masak, bareng masak mesusi napa jenenge? Beras terus kemudian jadi emas.
itu ya. Tapi beliau tidak mau karena yang diinginkan adalah putra ingkang alim-alim gitu ya. Terkenal cerita niku. Niku sing cerita nggih kathah. Wa min hikayati jaddina. Lan iku termasuk pira-pira critane mbah kita Muhsin al-Madzkur annahu tawi sak temene Mbah Muhsin iku tazawwaja nikah sama Mbah Muhsin tanian kelawan kaping 7 bijaddati kelawan mbah ingsun al-Madzkurati ingkang disebut. Fa idza arada mangko ing dalem nalikane ngarepaken sapa Mbah Muhsin al-qasma ing gilir lah marang mengkono jaddati raqiba mongko numpak sapa Mbah Muhsin al-farasa ing jaran min sarang sanga sarang ya zaman semono ila sedan marang sedan liqillatil maraqibi krana sidike pira-pira kendaraan wa atiyati ahli asri lan biasakno penduduk erane Mbah Muhsin biruku bil farasi lawan numpak jaran fi safari ing dalam lungone mengkono ahli asrihi fisafarihi ya maksudnya fisafarihi menawi ya tapi nek fisafarihi nggih dalam lungone ya penduduk saat itu inggih wallahu a'lam bissawab ya bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik